nadyan wujud temung peksi agawe teline rasa alus manis tur merati tamune Bapak Darwan lho Pak walah elok tenan tibake ning kono ya nek kursi VIP ya iya iki tetep tamu karo dayoh iki wedi Dik lho lah ngapa pirsano kowe nek kulino nderekke Mas Wartoyo kulino nderekke para dalang mantene kakung karo manten putri iki yen cara pedalangan cara pewayangan Cinandra Mas Rian kuwi kaya Nalendra Mandura nek Mbak Anggi Prabu Anom Kokrasana utawa Baladewa heeh nah bojone Baladewa ki sapa Dewi sapa ngono nah Dewi ngono ae kulino melu dalang ora ngerti Dewi Irawati lah Dewi Irawati nah nek nggih iki nggon aku ora kok Dewi Lestari wasuwengken kula lana goleki podhang pita epok bunga iki aku sengetke wae kesel lho Pak lah iki bocah iki playon ngetan ngulon ora kesel iki cah iki lho Gusti Allah ki maha adil cah semini iki pancen ijik resik ijik murni durung duwe dosa ha mbok iki cah semini iki wudoh ngetan ngulon kene iki ora masalah Dik coba kowe ngetan ngulon udah gini ki wong edan ora daya semene orang gila yo ora goleki podhang pita epo bunga atiku nyanding bisa dadi tamba gonge sing ngegong ngantuk kok ya Pak si matur suwun kanca-kanca Gombil audio saking pun sumangga langgam sanesipun sumangga Bapak ngersake tembange podhang kuning nggih Pak nggih siap kula aturke ya Pak si monggo nduk iso awan ning omah wis ora krasa keluyuran anggole isin tak sayang Moping mikir anggonku goleki ora krasa esuk awan nganti bengi iman yen nganti liya kang nyayang kleyang tak sawang mencok neng apa iki jangan tak rindik saka kaduman sambil ngoceh dheweke ngaleh bencokan keloke tak sawang bojone podhang kuning
bunga yen kelakon dadi duweke ngerebekal atiku kekiwang liyan yen si bodang antutut ati kebranan neramen jong atiku sang saya tak seranani sempikan kulut depedo sesarangan DC musik semoga Mbak Anggi dan Mas Rian menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah, menjadi pasangan yang saling mensyurgakan, saling mencintai ya Pak. Nggih, Mbok Indembi. Ibu